sarek Koko Rabu. Koko Rabu sepinan kalebatanipun ing rayi tadah Wadana. Kula aturi sareh Koko Rabu. Sareh piye? Ora trima aku ngatasi nata mantra Rabu Lutut kembali karo menungso jajalanan. Setyaki, kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Koko Rabu, kula kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Padano Setyaki. Mas Padano. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng ning dhuwur mripat culeken mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur aku Baladewa. Aku Pak, mati nek. Sabar. Mboten sami sabar joto sing kabeh. Sabar. Koko Rabu. Piye? Kula ngantos bingung menika ingkang pundi. Aku Narendra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati pun Kakang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara. Aku sing duwe. Sameneika ngaten mawon, sameneika ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning ebek-ebek. Kok ora bulat ngedalaken Kiai Nenggala. Weh, salah ngece aku. Iki Kiai Nenggala. Baladewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek gaweane sang aliran jama-jama. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang iki Ratu Mandura. Pun sameneika ngaturi mawon. Koko Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambiyanipun Koko Prabu Ndrawati supados saged nengahi perkawis menika. Ya, lho, Yai Kresna malah ning kono. Inggih. Waduh, Yai kadhaipun Kakang. Wajan. Werkudara, wis ayo. Dimas. Coba bisa. Wah, itek-iteke men modar sisan. Coba bisa Kresna. Ben aku ben modar. Wong kalah kok gleleng. Wah, jeliteng dengkulmu atos ku. Kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu Jodipati. Iya, aku ngerti nek kowe iki adiku lanang aku ngerti. Lah rak ngono. Werkudara kok lah rak ngono iki kok ngendi to? Werkudara? Nggih. Sabar ya, Yayi. Wah. Gaisen karo kere. Wah, diece dino karo bujuting batur ketibal. Ora salin. Cuwek kok Pancanaka modar sisan kowe. Wah. Kresna, piye? Tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Mleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dicepit sak enake dhewe ora? Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna aku njaluk pengadilan Yai.
Panjenengan saking liap layaping ngaluyup pindha pesating sumbana suping rasa jati tan kawusa manjing boten gubit sanggar sangarep nenukandaka sapunalika semanten nata Mandura Prabu Baladewa sumawana saturing Jodipati Raden Harya Werkudara ngawe sanggaring para putra pating bleber pating Caraka Tirta mbludak kaninggalaken sangyaning prawadya bala mandhekata lawan bindi gobar kurang kelawan mbok sur tambur miyang suling pepandhen dalutak keparing ing putra ing pringgondane Cemadung dawuh Wong Prabu nimbali dhateng ing putra pun tetuka kula Cemadung dawuh Wong Prabu iki pramangsa ing jangkar bumi Cemadung dawuh Pakdhe ning apa Pakdhe kok nimbali karo para putra-putra kabeh Gatotkaca Antarja Antasena wonten timbalan ana dawuh apa Pakdhe wektu dina iki aku wis nyuwuni diparilahi wong atuamu ya kuwi adiku Jodipati supaya Hyang Wigati nglumpukake kelawan anak-anak Jodipati Gatotkaca Antarja lan Antasena Hyang Wigati bakal ndak kongkon supaya mlapat sarta nungka playune Petruk karo Bagong liripun kados pundi dene Paduka Prabu paring dawuh mekaten wonten paridamel menapa Wong Prabu dene Paduka paring dawuh mekaten Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan wektu dina iki Petruk karo Bagong ngoyak kelawan tindake Yayi Prabu Ndrawati ing nalika semana rawuh ning Praja Ngamarta kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Miyang Jimat kelima Sada kacarita Praja Ndrawati ketapan pegebluk akeh para kawling ing esuk loro sore ketiwasan sore loro esuk nandhang pralaya mongko bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima Sada malah iki mau mewahe dadi geger ana ing kedhaton negara Ngamarta liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten ngerti yo
Yen to wektu dina iki Pandhawa ora jangkep 5. Lho, Pandhawa mboten jangkep gangsal. Lho, Pandhawa mboten jangkep gangsal kados pundi Wa Prabu? Sik Pakde, Pandhawa kok ora genep 5 iki ana apa? Antasena piye? Nek kowe arep njaluk keterangan Pandhawa kok ora genep 5 kuwi njaluk keterangan karo bapakmu. Pak, apa? Pandhawa kok ora genep 5 iki ngopo? Pancen bener ngendikane Pakdimu Mandura. Pandhawa ora genep 5. Terus pamanmu mbumira tawu tak tundung lunga. Mak Cilik Sediwa, ya. Dasare wani nyentulani rembuke bapakmu Jodipati. Kok nyentulani rembuke bapak Jodipati ngrebuk perkara apa? Kresna kakangku tekan negara Ngamarta. Kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kabeh wis arujuk. Barep kakangku aku Janaka Nekula kabeh padha mathuk lan rumaja. Ya ming mak cilikmu Sediwa ingkang kekakian gunung tanpa guna. Ora sarujuk lan ora mathuk pustaka Jamus Klimasada diboyong dening Kresna. Nganti akeh-akeh ature mak cilikmu Sediwa nganti gawe gempung rasane bapakmu ing Jodipati. Kowe ngerti watake bapakmu. Aku yen dicentulani rembug karo sapa wae mesti ora bakal tak anggap gedene mesti bakal tak tundung lunga. Mula ora ngomongake nadyan kuwi makmu cilik dhewe yen pancen wani karo bapakmu mesti tak tundung lunga. Oh sik, perkarane aku tak takon. Mak Cilik Sediwa tok tundung lunga dasare perkarane apa? Wani karo aku. Wani karo bapak ki perkarane apa? Sing dirembug apa? Mak cilikmu Sediwa ora sarujuk pustaka Jamus Klimasada digawa dening Kresna kakangku. Apa mak cilikmu Sediwa ora ngerti yen to Kresna iki gedhe lelabuhane tumrap negara Ngamarta. Wis ping pira Pandhawa nandhang pepeteng Kresna mesti madhangake. Wis ping pira Pandhawa nandhang ribet Kresna mesti gawe padhang. Wah, dikira Pandhawa ora ngerti wales kabecianing nata Ndarawati. Mula nadyan kanthi pawadan apa wae tak anggap ature Sediwa mau luput. Lah kok sik pustaka Jamus Klimasada digawa ning Ndarawati iki arep dienggo ngopo? Dienggo tumbal. Dienggo tumbal perkara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Terus mak cilik ora entuk. Yo. Pak, apa? Nek tak pikir kok bener mak cilik timbane bapak. Kowe aja ngewangi makmu cilik, apa kowe kelakon katut tak tundung. Aku rasa tok tundung aku lunga dhewe kok, Pak. Aku lunga dhewe, wis tak percaya to? Wah, Antasena, piye Pakde? Pamanmu Sediwa pancen luput, kok sik nek didelok tata lair pancen luput. Nek ditonton saka batin urung karuan luput. Lho, dasarmu apa urung karo luput? Dasare mak Cilik Sediwa kowe nuwun sewu, arepa Pandhawa 5 cacah iki wong pinter-pinter, wong sekti-sekti. Ning sing digdaya dhewe nek miturut aku paningale cetha dhewe kerep nggunakake permana jati iki mak Cilik Sediwa. Mula mak Cilik Sediwa ngendika kaya ngono kuwi mesti nganggo pawadan, nganggo dasar. Dasare pustaka Jamus Klimasada digawa ning negara Ndarawati ming didadekke tumbal. Monggo didadekke tumbal ki apik-apike ming dipendhemke ora bakal bali meneh. Mula mak Cilik Sediwa nggone gondheli pustaka Jamus Klimasada kuwi tak anggap bener. Tak anggap bener. Yen ngono tegese makmu Cilik Sediwa kuwi ora ngurmati karo Nyai Prabu Kresna. Ora perkara ora ngurmati, ora perkara ora ngurmati. Ning apike rak ditonton sik. Apike ditonton sik. Pancen mak Cilik Sediwa mau ngendikake yen to dititi priksa dhisik. Lah kuwi apik. Ya nek Ndarawati ke Taman Pegebluk tenan. Nek ora, ayo pustaka Jamus Klimasada wis kebaca digawa sinuwun Ndarawati. Mongko Ndarawati ora ke Taman Pegebluk, gedhe-gedhene ana panyokra bawaning mak Cilik Sediwa. Yen nata Ndarawati iki dudu nata Ndarawati sing tenanan. Utawa dudu nata Ndarawati sing sak tenane. Mula aku ngerti kuwatir penggaling mak Cilik Sediwa. Antasena. Lah kok dadi kowe malah ngarani Yai Prabu Kresna dudu Yai Prabu Ndarawati sing tenanan karepe piye? Saiki akeh sulapan lho, Dik. Saiki akeh wong mimba-mimba. Mongko nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ayo. Iki mengko nek nganti pustaka Jamus Klimasada diasta dening Ndarawati, mongko jebul kuwi panjalmaning mungsuh sapa sing arep tanggung jawab? Sapa? Apa Pakde? Apa Bapak? Piye kok do meneng wae iki piye iki? Sing arep tanggung jawab sapa? Sing arep tanggung jawab sapa aku tak takon. Nek nganti Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada, Pandhawa kuwi apes jurite. Pandhawa ora ndek kekuatan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa
bakal gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa kuwi angel mijet wae ngeranti. Ya apa ora? Lah, saiki lagi do mikir. Oh, ku senengane ya grusah-grusuh. Anggere nesu terus minggat, anggere nesu minggat. Mbok yo mikir, Majelis Dewa ki ping pira wae to nyelametke negara Ngamarta? Ketoke pancen ming ragil. Kae ming Pandhawa ragil. Ning kae iki nek wong ngerti, kae wong pinter. Bapak kowe kalah pinter. Bapak ki nggunakake okol, ning ora tau nggunakake akal. Ning Majelis Dewa kae nggunakake akal, ora tau nggunakake okol. Okol iki kalah karo akal. Cerewet. Nah, tenan to. Nek diomongi mesti malah ngunekke cerewet. Terus sire Pakde Baladewa piye? Iki mau Petruk karo Bagong sowan. Ha, terus Semar loro. Lho, kakene Semar loro? Yo. Jarene Petruk karo Bagong nalika tengah wengi Semar jenggelek. Tumuli Semar paring dawuh. Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus Limasada kudu tekan Karang Kadempel. Petruk sowan karo Bagong kepengin mboyong para Pandhawa 5 cacahe. Mundi pustaka Jamus Limasada rawuh ning Karang Kadempel. Ning Pandhawa ora komplit tur dasare pustaka Jamus Limasada wis diasta dening Yayi Prabu Kresna. Mula Petruk karo Bagong nesu ngoyak karo Yayi Prabu Kresna nggone ngasta pustaka Jamus Limasada. Garukaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambandir Gantara, sing banter nggonmu ngambandir Gantara. Bagong karo Petruk oyakan yen maning wani gawe lara ning Yayi Prabu Kresna. Mongso bolong tak paring pun Bapak Sesa dina iki. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki kok ora mangkat ki piye? Aku awan iki ra mlebu kok. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku ora arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok kayane kuwi ora watake Antasena Pakde. Jane perkara iki iso dirembug sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak Yayi Prabu Kresna, ngoyak ya ben wong dasare dheke ya butuh. Nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyong Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Limasada ning Karang Kadempel. Semar lara, kakekne Semar lara. Mongko kembange wong loro ki tekaning pati. Nek nganti Semar ora ana sapa sing kelangan? Tak takon. Sampeyan ki wong tuwa-tuwa isane ping grubyuk rono ora nganggo akal. Kae meneh sing mburi kae. Ngopo? Cek ndasmu. Karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak iki bola-bali wani iki mergane aku mengeling karo bapak. Sone iki aja nganggo okol, nganggo akal. Iki nek nganti Kakang Garukaca, Kakang Antarja mentala karo Petruk karo Bagong, griwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti, Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang Garukaca Kang Antarja, Semar terus tumuli mari lelara ngamuk ning Amarta sapa sing arep ndoke Semar. Lah. Wah, wis parah iki ora. Parah piye? Wis kono mangsa bodho. Ning nyuwun ngapura, aku ora melu-melu perkara iki, Wadi. Ketemu ya, Tru? Aku dhewe ya bingung lha, aku dadak mampir ndelok limbukan barang. Wis ado le mlayu. Ape? Aku ki nek ora metu Gembos Asmara. Apa? Iya lagu sing anyar lho apa? Gembos Asmara. Gubuk. Kudu gembos lho. Tak kira nek Gembos Asmara, ning Gubuk Asmara ki nek ora nggo gembos. Oh. Caedan ora. Ha iki terus nek arep dilar goleki. Wah cilaka iki. Piye ya, Kong? Embo. Apa ning Darawati wae ya? Jujuk Darawati. Nek ning Darawati ngrekoso. Ngrekasane Darawati ana Ndara Sencaki.
Nek kowe karo aku wani karo Sinum Prabu Kresna njaluk pustaka Jamus Lima Sada mungsuhe Ndara Sencaki. Waduh. Modar ya? Mulih wae po. Weh, mulih kok nek ade omong bapak. Pak Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada ora rawuh ning Karang Kadempel terus mripate putih kabeh piye ya? Sentik ngono. War nutupi nyawane bapak apa? Wah kok sarwaripun jaga. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru. Aku ora ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem. Pustaka Jamus Lima Sada ya iso tekan Karang Kadempel, Pandhawa 5 ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ora jangkep, Ndara Sedewa lunga, ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti sedewane kok cangkeme kekamban ngono piye yo. Ora ngrekoso to? Wah, jana angel ya kok angel iki repot awake dhewe. Ha iya. Bekti kula kunjuk, Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapain? Lungguh kisor, ngumbek kualat dulu. Ada siapa? Mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mestine dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak Sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki ha ya. Merkoso awake dhewe. Slamet to, Kang. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten apa? Aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon Kang Bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sagu. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuno banget lho kuwi iki. Kadang kala ya masuk wong aja sombuang sing kuno-kuno. Ya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki arep jarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Raca karo Kakang Antarja. Waduh. Kakang Raca Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja, Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adhiku Yayi Kresna, Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngoten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Seto sabar to. Awak kowe ngarep, Tru? Iya. Dadi nek kena kowe sike ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Raca wani ra? Mbok mudar nek wani. Rika niku otot kawat balung mesi kula maju lagi sedhela candak sira kula diklucuk. Mudar kula. Nek Bagong musuh Garukaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani Mas. Wani tenan Bagong. Wani ambiyen Garukaca iki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 tahun. Isih cilik kuwi. Ha iso saiki ya mudar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki engko do goleki kowe. Waduh cilaka. Ngene bae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Matuk.
ning kula Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarja wae. Gah rasa kowe mengarep tok nggo ambles bumi nyolongi tela-tela to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku gak kanca. Wis yo. Iso napa Den? Lho, ora iso sebab apa nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya garuk Kakang Garuk Kakang Turjo. Oh nggih. Do ngampet ambegan. Iki ngopo, Gong? Ngampet ambegan kok mburi metu. Wih, dian pirang sasi truk ora bebuang kowe. Kok batang ambune. Wah, mak sentup sak bis mambu kabeh. Nggo namu lha iki. Kabeh mambu kabeh iki nggo namu. Niat pancen tak uja ya kan. Wis gampet tambakan nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Kocap kacarita nalika semanten eling-eling Sang Antasena titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sedyane ana sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguwasaning dat kamurweng dat katarimah panuwuning Sang Antasena dening para Jawata ical wujuding Lurah Petruk lan Ki Lurah Bagong Wenteh nenggih Raden Antarja Raden Gatotkaca. Mpun apa? Wis. Weh. Gleleng. Gong, aku wis dadi kok. Wis. Wis nggaya Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene. Nggih. Tunguk dhuwur kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa araku. Ya. Nah, semono kuwi suarane pas. Iya, Dimas. Nah. Kakang Garukkaca tenguk dhuwur. Kakang Garukkaca. Ngopo kok dadak jeblok bane? Gatotkaca iki nek omong ora mak ngono sih ta, Tru. Kuwi rak Ndara Werkudara ora sades to. Gah aku. Kakang Garukkaca gadangipun Kakang Dimas Antasena napa Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan, Tru. Aku mau ki Antarja wae kok. Wis dadi kok kurang gedhe. Dimas Antarja. Dimas Antasena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antasena. Diantepke. Dimas Antasena. Suarane dicethake ora didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir nyuwun pamunten Kamas nyuwun kampunten. Kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Garukkaca ora usah melu omong. Iya Dimas. Ora usah omong, ora bakal omong Dimas. Agene Demes wae. Iki engko ana Antarja Garukkaca tekan kene nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Iya Dimasku lho Prayoga Dimas. Ngono ya Kakang Garukkaca. Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku nangan nek biasa konangan suaramu ki khas banget Yo. Untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae. Sing
sing lemu kok ming kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya Dimas. Kurdo sroma bangga lakut gati nyomawukat gati nyomawukyat omong ira wang-wang gugu karepe Dimas Antasena karepe si Adipi lha kok dadi kaya ngene kahanane Dimas iki piye lha kok dadi kaya ngene kahanane kok sik aku wit mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja Kakang Garukaca kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah lha kok dadi iki eneng Gatotkaca Dimas iki sapa lha kok wani membo rupa lawan pun Kakang iki sapa Dimas wis rasa Dimas Antasena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye? Mongko nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Gatotkaca sing teko ning papan kene cetha kulit telik Mangindrajala ingkang memba kadangku loro. Yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu. Aduh pasti aku. Gampang to. Ula kok ming gampang banget Dimas. Kampusi wong loro kae iki gampang kae iki cah digdaya ning nuwun sewu kurang pergaulan. Iya Dimas jengkulmu mlocot kuwi lho. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas. Ayo salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep ngopo kowe iki ora? Salin ngono. Wah, ora nggo gamelan barang ki piye iki? Kecekel e, Truk. Tapi arep dadi Gatotkaca kok emoh salin ora. Kaya asik e. Aku dari Gatotkaca dadi ganteng banget e. Ayo golek-golek cewek. Oh, harus niat momen yang arep sapenake dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus kaengko nek wong loro kaengko do kandha karo Pakde Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar ha. Aku dandani Werkudara, karo Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku. Bres. Aku Baladewa ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsane cacaran sertane bawana. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jalatrana nampa krasana. Wah, dalah persis. Oh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba lho. Ana sing manye jajalan sekitar bawana iblis anak bojo-bojo. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasan to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pituwasi Jawa. Ora iso, ora iso. Aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antasena. Heeh.
Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, engko nek kaene ora do lapor kowe tias tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Engko nek ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kyai Nenggala, Truk, kowe tak dandani cara Baladewa ki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Atus nek Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan yo. Kekuatane dipek Petro kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna iki. Ayo nyatane ngono kok iso ora apa-apa. Petro kandhong bolong. Bagong kowe menyang ndi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo Tindai Prabu Ndarawati aja lakon dosa. Konangan Baladewa bontot ana krincong sikilmu. Lah nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Ayo kowe gedhe ngampet ambekan, besok nanti ayo kowe. Ning iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njowo mrene nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudarane ra dadi niki ketoke. Ora dajari lah. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki ngrekoso asem. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet ambegan swara weteng. gedhe to? Gedhe ning mambu. Mau Gedhe kok mambu ra. Oke wis. Kurang gedhe neh. Sithik, Kas. Gedhe ki sithik. Cengele rada didingkloke cengele. Wis kurang sithik neh wangun. Baladewa kakangku. Kok munggah kok. aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah ora gelem munggah, nek dinengke mau munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Tru. Wis kono do rembugan. Awara mles bumi. Iki diloske lho sak iki. Heeh, wah antasena ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis samapta ing gati sawiko ing diri. Ora munggah medun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela kon ajeki angel. Mesti medun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh. Eling sadar kowe sandangmu Werkudara lho, ora ho-ho. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawangku ku Pancanaka terus. Aku sadar nek aku Werkudara. Iya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Ponokawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bontot ora krincong sing kene ayo. Wah.
aku tak melayu. Werkudara sane. Wah, setan. Ana sing padha rupa karo aku. Njaluk tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sak kepenyake dhewe. Ayo lungguh. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kok ya manut to ya. Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh, ya. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa? Satria ing Jodi mati. Raden Werkudara, cangkemmu gendi. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis canda iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing nang arep iki iblise Petruk iki. Weh, waton bener nek mbedhek. Lah kok tadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, salah. Petruk ora ganti ujube greten kula jeblok sama. Tandangi legane ati. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo nganggo topenge. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Wah. Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodimati. Bojone pira? Bojoku ana waduh. Wah, duwer. Barang pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampel wates negara, bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae Koko Prabu Mandura kok perang karo Koko Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kula tak misah Koko Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung kedadeane. Ayo amo. Amo yo. Iya, amo. Koko Prabu. Lah kowe sarep Koko Prabu.
sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah Wadana. Kula aturi sareh kok ora Bu. Sareh piye? Ora trima aku ngatasi nata mantra ora mulo kembali karo menungso jajalanan. Setyaki, kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Ora Bu. Kula kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Padano Setyaki. Mas Padano. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng dhuwur mripat culekan mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur aku Baladewa. Aku Pak mati. Sabar, sabar. Mboten sami sabar lho jotosi kabeh. Sabar. Kok ora Bu? Piye? Kula ngantos bingung menika ingkang pundi. Aku Narendra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati pun Kakang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara. Aku sing duwe, aku sing duwe. Sameneika ngaten mawon, sameneika ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning ebek-ebek. Kok ora bulat ngedalaken Kiai Nenggala. Weh, salah ngece arek. Iki Kiai Nenggala. Baladewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gawelane sing ngalih Raja-Majapahit. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang ki Ratu Mandura. Nuwun samenika ngaturi mawon. Kok Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambiyanipun kok Prabu Ndrawati sepatus saged nengahi perkawis menika. Ya, lho, Yai Kresna malah ning kono. Inggih. Waduh, Yai kadhaipun Kakang. Wajan. Werkudara, wis ayo. Dimas. Coba bisa. Wah, itek-iteke men mutar sisan. Coba bisa Kresna. Ben aku ben mutar. Wong kalah kok gleleng. Wah, jeliteng dengkulmu atos ku. Kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu Jodipati. Iya, aku ngerti nek kowe iki adikku lanang aku ngerti. Lah rak ngono. Werkudara kok larak ngono iki cara ngendi to? Dara? Nggih. Sabar ya Yayi. Wah. Gaisen karo kere. Wah, diece dina karo bujuting batul ketibal. Ora salin cuwek koko Pancanaka modar sisan kowe. Wah. Kresna. Piye? Tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Mleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dicepit sak enake dhewe ora? Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna aku njaluk pengadilan Yai.
Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta aneng asta oh Koko Prabu ya Werkudara iya aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dunungke lelakon iki Gusti Kresna iki aku Kresna inggih Koko Prabu Baladewa kula ngertos panjenengan iki kula kanggep Koko Prabu kula anggap tiyang sepuh kula Kresna Jata banji di banjiladan kono to amban siladan aku ngono kok banjindi aku mbok banjiladan aku wegah yen kowe ora adil Kresna iya Werkudara mengko aku adil Dimas iya Kresna piye apa meneh aku titip salam dinggo Arimbi wah wis to kowe iki marai nesu kok ya aku kangen karo Arimbi wis asa tok lakon asa tok ladeni sapa ae iki Bagong wasu ngandel ora Werkudara nesu tenan lho nek iki nek muni ngono kuwi Werkudara aja tok bebeda ya wis ora aja ngono nek ora entuk Arimbi yo ora ngayu nek krungu dadi geger lho Gong ameng sembrono wah kapok ora kowe ketrujut to ayo ganti ora ganti senjata cakra mati kabeh nggih ngarep gleleng sedelo kok ora entuk ait ganti Gong ayo oh piye asline wis ngerti kok aku kae sing mburi ae ganti ora ganti apa bandemi watu meso ngatungi kepel rung mateng diadongke lho piye kuwi wah jangan kleru le salen Petro iki randangan klumbrak-klumbruk bareng tanggo kok dadi Baladewa lah ngono ki ra mau setan to ora tenan dadi Petro karo Bagong mirame-ake Rata Mandura inggih Koko Prabu sampun Petruk menika ngaten menika temtu wonten ing kengkongkonan coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa bloko ora Gong bloko ndak wong enak-enak iki wonge udut-udutan iki mesti karo cengenges-cengenges kae mergo kesengsarane awake dhewe ayo bloko ya sapa Bagong anu putrane Ndara Werkudara sapa putrane Ndara Werkudara ki sapa sing ragil jenenge sapa ana sing bandem ya Tru ampuh putrane Ndara Werkudara sapa kalah mau ki sapa ta Tru aku ki le goblok ki eling-eling lho ora jenenge ora sapa putrane Ndara Werkudara kok isih kenang wae ya sampeyan madhep mriki iya sapa putrane Ndara Werkudara inggih menika weh lah watune saya gedhe kaya iki kok saya antep putrane Ndara Werkudara iya sapa Bagong sapa mengkurep kula ndak dikethaki ora Ndara Antasena mula cah edan kan kok ya iso-isane nglakoni Gusti aja ngurus perkara Antasena siki inggih lajeng paringipun Si Adi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan Koko Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yayi Kresna lagi wae budal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndarawati ketaman Pegebluk bisane waluya nira Pratamajati jadi temah mulya.
yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga merga mbelani karo Kyai Kresna. Sedewa ditundung lunga pustaka Jamus Lima Sada mbok asta tumuli siadi kondur marang negara Ndrawati. Kok iki kok tekan negara Ngamarta meneh karepe piye? Lho. Mun sewu Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki ora estu. Siadi aja gawe-gawe. Siadi aja gawe-gawe. Siadi tekan kene mau karo pun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Menawi mboten mitados Setyaki. Mboten dawuh. Mrene Setyaki. Lho niki ngestaken dawuh. Mara matur marang Koko Prabu Baladewa yen pun Kakang lagi wae sowaning Praja Ngamarta. Oh Prabu, piye? Apan kawula saestu Koko Prabu Ndrawati nembe kemawon rawuh wonten negari Ngamarta. Weh lah dalah Ku karepe dhewe. Wah, lah yen ngono pancen ana telik Mangendra Jala. Ana durat mongke yen nyidra pustaka Jamus Nyambyan Sada ingkang mimbo Yai Prabu Ndrawati. Lho. Menawi ngaten pustaka Jamus Sada sampun loncat Koko Prabu. Wis diasta dening Yai Prabu Ndrawati ingkang mentar saka negara Ngamarta Yai. Weh lah dalah. Gugu karepe dhewe lah kok dadi kaya ngono kan negara Ngamarta Werkudara. Iya. Kok Siadi ora tanggap? Wah, aja takon aku. Malah guru mangsa kleru gedhe dene aku ngluputke karo Sedewa. Nganti Sedewa tak tundung minggat saka negara Ngamarta. Lho. Sedewa mbok tundung lunga? Yo. Lah. Mongko saiki Sedewa menyang endi? Mbok ora weruh mapan menyang endi aku ora ngerti. Apa ora kowe? Bandani ngeyel ya gong. Heeh. Wong ya aja sok grusah-grusuh, piantun ngamun ngantos terus gunake netra walaka ning gunake netra batin Permana Jati. Supaya ora kapusan. Mergo sakniki nek nganti ora nganggunake Permana Jati niku wah apus-apus niku mapan teng pundi papan. Wis nek ngene iki piye? Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada Semar mati. Wis cangkeme. Semar mati dongake aja. Ae sloroe kok malah entek-entekke biaya. Wis piye? Wis lah dalah. Petro, Nun. Bapakmu lara to? Nggih. Isane wae yo nek dilawuhi Ndara Pandhawa 5 cacahe. Kalih mundi pustaka Jamus Lima Sada. Nyatane pustaka ilang, Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora komplit, pustaka ora bakal rawuh teng Karakadempel. Wis lah dalah. Piye Antasena? Ngene wae Lek. Anu Pakdi, sampeyan rawuh ning Karakadempel. Terus bloko apa anane karo Kakeni Semar. Nek pustaka Jamus Lima Sada ilang. Aku karo sapa? Ya karo Pandhawa. Pandhawa ming 4. Sawetara iki ora sakabeh. Karo ngenteni Majelis Dewa le kundur ning Ngamarta. Karo sapa? Kae karo si Werkudarane kae. Kurang ajar. Ora perkara kurang ajar, iki percaya ora, Pak? Oh, omong aku numusi to. Sampeyan ngeyel dikandhani ora maido nek dikandhani karo Antasena. Wah, cah kucuk. Cah edan. Ora nganggo utek. Nah, saiki karepmu. Lah terus pokoke Kakang Semar dawuh karo aku piye Antasena? Wis sampeyan omong apa anane? Majelis Dewa ditundung Ndara Werkudara utawa bapak. Terus sampeyan ngendika napa anane?
Nek Ndara utawa apa kuwi jenenge? Ndara Sediwa utawa Pak Majelis Dewa ditundung karo bapak. Iya. Pustaka Jamus Lima Sada ilang digawa nata Ndarawati. Lah engko nek bapakmu utawa bapakne Petruk Semar iki mengko ndukani karo aku. Ora ya, Truk, mboten. Bapak niku wong awas kok. Pun nonton mawon, dadi duka men duka karo Ndara Werkudara. Apa Janaka ya tak kanthi. Lah niku malah sae. Ndara Janaka dikanthi mawon malah sae dadi 3 mengke mengkari ngentosi rawuhipun Siwa Darmakusuma kaliyan Ndara Nakula Ndara Sediwa. Nek pun komplit mugi-mugi bapak entuk tamba sarana saged nyawang Pandhawa 5. Mun di Pustaka Jaman Sima Sada. Werkudara, nggih, melu aku. Wah, ora sah alasan. Iya. Arjuna kantinen ngestokake dawuh. Yai Ajen perlu babarna pisan mbok kanthi rawuh ning Karang Kadempel. Yo. Mengko aku tak sik matur karo Kakang Semar. Mergo nek ora aku ora ana ingkang bakal iso ngrangkani marang penggaling Kakang Nayantaka. Yo, ngestokake dawuh. Lah aku piye Kresna? Koko Prabu lenggah wonten negari Ngamarta. Lah baliku sok kapan? Menawi Kresna ingkang beta Pustaka Jaman Sima Sada menika sampun kecepeng, Koko Prabu nembe pikantuk kundur. Kunjara wae. Kok tak balang sirahmu. Oh iya ngapa to gong melu-melu senengane ora. Ah gawe cekak-cekak yo, bali ya Trayo. Yo, karo Ndara Kresna. Monggo sinuwun. Iya. Arjuna Yayi Punta kantinen ya Werkudara. Yo. Koko Prabu lenggah teng negari Ngamarta. Setyaki Koko Prabu Kancanana ngestakaken dawuh. Antasena kowe melu karo aku. Yo, Pak Di ayo tak derekake Pak Di. Iya, ayo Werkudara. Yo, Kresna. Lintang tulya kusumayana sumawur oh
kalan wanaglara pandhan muncar non bler kekonang surem sorotetan badang Kakang Semar Kakang Nayantaka aku ning sowan ning ngarang kadempel Kakang nganti kelawan bendaramu Njodipati apa dene kadangku Yayi Pamadya Kakang upama ta Kakang Semar kuwi darbe panjangka upama ta Kakang Semar kuwi dadi panyuwun kelawan para Pandhawa ora kudu kaya mengkono ingkang katindakake dening Kakang Nayantaka marata Kakang Natandrawati ora percaya ento Kakang Semar kuwi nandhang raga yen tak sawang katung sumunar cahayaning Kyai Nayantaka mongko ragane ya katon becik sarta sampurna kaya ngono lah kok dadi nandhang raga kuwi sing dipenggalih apa Dipol mara kagetangiya aja gawe susah atiku wah yen nganti kowe nandhang raga kowe mentala karo Pandhawa isa tumangkar kaya mengkene merga saka pangudanging Semar Badranaya merga saka nggonmu ngomong marang para Pandhawa wah Dipol ayo tangi apa ingkang mbok karepake Pandhawa bakal nyengkuyung karo karepe Semar Badranaya Kakang Nayantaka ora ngira babar pisan yen to kaya mengkono lelakon ing Kakang Semar Janaka ora bakal bisa urip ning alam padhang. Janaka ora bakal bisa netepi darmaning kasatriyan lamun ora dimong dening Kakang Nayantaka. Mula tak suwun Kakang Semar, ayo ungu Kakang Nayantaka. Ungu minangka dadi pamonging Pandhawa kaya wingi-uni Kakang Badranaya. Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti dupi midhanget sabdanipun Natandrawati Satring Njodipati tuwin Pamadya Pandhawa dadya gumregah penggaling Kelurahan Nayantaka gregal-gregel wungu saka nendra kagiat Natandrawati wae janing yaning kalaga kadilanget
Permara remang swamya ngambrang kati karunaning kaswase yen aneng marga malalat tumring sang kandha pastrat maja leng-leng lalu mangulati sinuwun Ndarawati Ndarawarkudara Ndara Janaka iya Kakang Semar iya Dipa iya Kakang Nayantaka pancen sampeyan iku Nalendra tuwin satriya-satriya sing lantip panggraitane anak kula wae iso tak apusi ning nek nata Ndarawati pancen kang paningal sewu wekasan iso nyurasa legetaning manahipun ing atipun Semar Den kula nandhang lara niku mboten kok gagas awak kula piyambak kula nandhang kaya ngeten niku mboten kok mikir diri pribadi kula dhewe nanging Semar ingkang sampun pinasrahan momong sang yaning para Pandhawa Semar ingkang sampun pinasrahan momong negari Ngamarta kahanan praja Ngamarta kok damel rusak raga kula Marta sing biyen kondhang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi Gemah Ripah Karta Tata Turaharja kawulane padha urip tentrem rukun matsinamatan daya dinayan ning sakniki kok ngendi-endi padha cecungrahan pundi papan padha regejegan ilang tabeting rasa kamanungsan mentala dateng sederek mentara karo sedulur waton kasembadan kang ginayuh papan-papan pawiyatan boten dipun puruki papan panembah boten dipun puruki ingkang dipun parani papan-papan maksiat Ngamarta nek kula neng kemawon niki bebasan namung kantun sakumuring jagung sauruping damar mesti remuk bubuk dadi rempon mula nek kula ora kelakon bangun kayangan teng praja Ngamarta tegese bangun uripe moraling para kawula mesti mboten badhe kelampahan Ngamarta menika lana wonten ing jagat raya Ndara gunjang kanjing langit kelap-lapaton lir kencanging risang mawe gandrung mula kula kepengin Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel mergi kula menika minangka wakiling para kawula Pandhawa menika dados pangarep panjenengan menika minangka dadi panuntun telu-telune kudu manunggal dadi siji supaya iso mujudake negara ingkang becik negara ingkang apik Kakang Semar nanging dadi wuruhanira namun pustaka Jamus Klimasada oncat saka negara Ngamarta malah Werkudara mentala nundung kelawan Ragil Pandhaya kuwi bendaramu Sedewa lah sebabe napa merga Sedewa dinakwa bakal gawe kuceming asmaning para Pandhawa sartaning pustaka Jamus Klimasada ilang ing Ngastanata Ndarawati sampeyan teng mriki kok Kakang Semar Kakang Semar mesti ora bakal kekilapan gunakno permana jati Kakang Ismaya wah dadah nggih saniki ngenten mawon Semar niku napa sing kula sumurupi nggih niku sing kasunyatan kula ngerteni gandeng kula wis weruh sing nggawa pustaka Jamus Klimasada mula baline pusaka ya saka sampeyan sampeyan ora iso mbalekke pusaka Klimasada teges sampeyan ora netepi dados jiwaning nata Ndarawati ora netepi dados pujangganing praja Ngamarta pujanganing para Pandhawa Ndarawerkudara manggoleki Ndara Sedewa ampun mriki nek sampeyan boten ketemu karo adimu lanang iya Semar Kresna sinayan manggelung mintonan
Ridho mangawur awur wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawur pandriting turangga esti Arjuna wonten maring adawu jebul tinemune ora angel nemokake maling ingkang nyidra pustaka jamus nyang jimat kelima sada kepareng paduka Kanjeng Kaka Prabu regemeng-regemeng ana ing antariksa kae dudu lakune mendung utawa mega kasinggihan nanging kan lakune telik Mangindrajala ingkang nggawa pustaka jamus lima sada kepareng paduka jemparingmu tumpangna gendhewa regemeng ireng ning antariksa kae dawa ana jemparing nistakaken dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu netraning anggarapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing Arjuna kadanging pun ngakang ora usah dadak ngerepo apa dikira aku ora weruh marang legetaning atimu panjalmaning mungsuh panjalmaning jajalan ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa ora mbok balekke pustaka jamus klima sada nggo gatheng sirahmu Ratu Ndrawati Ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing nata Ndrawati ya dasar kepara nyata ora usah dadak kowe mimba kelawan panjenengan ingsun ayo
Kowe ngaku sapa wani padha rupa karo Ratu Ndarawati? Cetha kowe ingkang madha rupa kelawan nata ing Ndarawati. Yen kowe ora trima kowe arep apa? Ora mbok balikke pustaka Jamus Lima Sada. Apa kelakon ana Ratu Ndarawati tugel janggane ana ing kene. Lho, nek pancen kowe arep nyoba karo aku, mara gage ungana dadamu mati dening aku parat kowe. Wani perang rasa sok perang kene le ndelok nganti mripate kaya arep metu kepengin weruh Kresna kakangku temandang karya bareng tantang-tantangan mati dening aku kok lunga Werkudara piye Kendhita Yat Mimang Kadanga Dewa pun Kakang ora bakal menang terus piye sirmu aku manut golek jago nyang endi melu aku nek ndi melu yo Laruta saking Gudha Sang Gurukula yen amutusa Sang Sri ana pendhita muda mapan ning tengahing alas iki sapa peparape sapa Panembahan yen panjenengan dangu kelawan aku pendhita kleyang kabur kanginan mendung kebaraten ing endi tibaning kono papan dunungku pandhita tanpa dadah tanpa pernah nglakoni tapa ngramit tulung marang sak pepadaning urip aranku Brahmana Dewa Kartika Dewa Kartika iya sampeyan sapa Sinuwun Ndarawati ya aku manyen nata ing Ndarawati Prabu Kresna wigatine merpeki kelawan aku Dewa Kartika ana timbalan bingung rasaku mergo aku nalika semana didhawuhi supaya goleki pustaka Jamus Lima Sada ingkang digawa dening ratu ingkang padha rupa kelawan panjenengan ingsun nanging kabeh adi-adiku ora mangga mulya Werkudara Janaka mundur tumuli aku kepengin golek jago sapa ingkang bisa nulungi kelawan aku apa ingkang disuwun bakal ndak sembadani sinuwun aku bakal tutulung kelawan sampeyan nanging sawise aku bisa mitulung kalian Sinuwun Prabu Ndarawati ora usah dadak maringi apa-apa mergo aku nglakoni tapa ngrami tetulung marang sak pepadaning urip paring teken wong kalunyon paring sandang wong kawudan paring buga wong kaluwen paring payung wong kudanan yen manyen kaya mau kepasang yogya katujuh ngene ora usah dadak ngerunden wektu para gage mangkat to ratu ing padha karo aku sirnakno minggir patenane ratu sing padha karo wis meh rampung pakaryane. Ha iya. Ning aku isih durung rampung. Lho, durung rampung perkarane? Apa kowe ora krungu ndikane Semar? Aku ora entuk ning Karang Kadempel ora bareng karo adhiku Ragil sing tak tundung minggat. Wah, Kresna kakangku. Tinimbangane dedawa wektu saiki andung gawe. Andung gawe piye? Kowe ngrampung ana pewujudan sing padha karo kowe sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Terus
Aku tak golek Istiwa. Wis to, kowe rasane ndi-ndi? Ora ndi-ndi piye? Manuta karo pun Kakang. Aku ora entuk ning Karang Kadempel. Entuk. Ora bareng karo Istiwa. Mengko bareng wis to. Wah, yo aja guyon. Aku kuwi ngrasake sarta mikir tenan kahanan iki. Werkudara, manut karo pun Kakang ora? Percaya karo aku apa ora? Percaya. Yen percaya ngestokno dawuh Nata Ndarawati. Yo. Pendhita muda sapa? Gawan Dewa Kartika. Pendhita Klyang Kabur Kanginan. Lah kok padha tenan karo Ratu Ndarawati? Yen ngono kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Klima Sada kagunganing para Pandhawa. Pancen tak dodo. Ora mbok balekke aku ngeduga bakal nguncatake nyawamu. Mara cobanen Dewa Kartika legane endi. Dinulung dening Sang Dewa Kartika. Nata Ndarawati datang saged nglawat nalika semanten babar kekalihipun bali asal mula-mulanira. Sang Begawan Dewa Kartika babar nenggih satrang Bimira Tawu Raden Sedewa. Nata Ndarawati babar Bathara Kala. Wah. Sedewa inggih Kaka Prabu. Malih wujud Brahmana krana bingung raosing manah kula mboten nggadhahi sanak kadang tuwin rencang. Tumunten nampi wangsiting Dewa Kedah mimba wujuding Brahmana. Baliya marang Pandhawa. Menawa Kakang Mas Jodipati sampun saged nampi nek nganti Werkudara ora nampa kowe wadula karo aku. Werkudara takone lunga saka Jodipati. Oh inggih ngestaken dawuh. Wis kena manjinga. Lah mungsuhku wujud Bathara Kala. Lah dalane ora aku ora ngrampungi Sedewa. Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana ing Ratu Ndarawati Bathara Kala. Ya. Njaluk pustaka Jamus Klima Sada ngancam patining Pandhawa. Jernyatane Pandhawa dadi panganku bocah Sukerta. Kudu dadi panganing Bathara Kala. Kala yen Pandhawa ora kinayoman Ratu Ndarawati mestine gampang dadi tanganmu nanging gandeng Pandhawa kuwi kinayoman dening Ratu Ndarawati mula ora bakal bisa mangan para Pandhawa. Lho, sebabe apa kowe lali? Aku titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nalika Wisnu manitis kaping 2 ya kuwi ana ing dalang Kanda Buwana. Kowe tau tate tak kalahake. Kowe sambat tobat karo aku. Merga tak waca ya kuwi rajah ning serandunging awakmu.
Apa njaluk tak baleni kobong awakmu? Waduh mati ya. Njaluk pangapura. Aku njaluk pangapura Kakang Bathara Wisnu. Kowe tak wenehi pangapura nanging pustaka Jamus Klimasada balekno. Aku njaluk pangan wong Sukerta ning dudu Pandhawa. Piranganing Sukerta kuwi pirang-pirang. Sing tok ajab ming Pandhawa wae. Apa jagat iki ming sak godhong keloro apa piye? Iya ya kebalekke. Pustaka Jamus Klimasada tak jaluk. Ya tak balekke aku njaluk pamit. Matur nuwun. Sedaya pun ketingal padhang. Den, gegayuhan kula niku mboten gegayuhan sing ala. Mboten saking pribadi kula dhewe, mboten kangge kamulyaning awak kula piyambak, mboten. Semar niku netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Nek sing kula omong niku ngibarate kaya wong angon sapi, nek sapine ajeng kecemplung jurang mesti kula arahke, kula cegati aja nganti kecemplung jurang. Nek Pandhawa ajeng kesluru dalan sing kleru mesti kula benerke. Nek Pandhawa ajeng salah mesti kula sing tanggung jawab benerke. Iya Kakang Semar. Ngamarta sakniki radi owah kawontenane awi dipun dandosi manunggaling kawula lan para nayaka pengareping praja sami-sami sengkut gumregut tetunggalan manunggal nyawiji mbangun negari Ngamarta embane kaya teng kayangan. Kayangan iku papan sing ora ana rasa memungsuhan, ora ana rasa serik, wontenipun namung matsinamatan daya dinayan, rukun ayem manunggal tetunggalan. Awi negari diwujudke uripe para kawula persasat kaya gesang wonten ing kayuwangan. Kakang Semar ya pancen mengkono.